Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama dengan Jejak Bangdul. Gimana kabarnya teman-teman semua? Semoga selalu dalam lindungan Allah SWT, dilimpahkan rezekinya dan dimudahkan dalam urusan. Kali ini saya mengadakan azan keluarga. Untuk lebih jelasnya mari kita simak bersama-sama. Cek. Nyuwun ngapunten nggih. Matur dumateng sesepuh sedayanipun bilih kagem administrasi menika sampun jangkep pramila pepanggihan silaturahmi saha arisan keluarga ageng Trahayang Mangurjo Mbah Asmorjo wonten ing kalenggahan siang punika badhe kula wiwiti nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'du. Nuwun mugi kula sumolatur wonten ngarsanipun sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, keluarga ageng Trahayang Mangurjo Mbah Asmorjo ingkang sadaya pinabekten. Kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Suyarno, Ibu Parni minangka tuan rumah ingkang kula bekten nggih. Kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Sugiyanto minangka ketua arisan Trahayang Mangurjo Mbah Asmorjo, ingkang kalih Pak Cari, Pak Bayan ugi. Saha ingkang kula hormati panjenenganipun Bapak Ibu sedaya ingkang kepareng rawuh wonten ing adicara arisan wonten ing siang punika. Lumebahipun dumateng adik-adik sedaya ingkang tansah kula tresnani saha kula banggaaken. Nggih kanthi mana mugi kula sumolatur wonten ngarsanipun panjenengan sedaya bilih wonten ing kalenggahan siang punika kula pinangan ngaturaken babar sedaya wigatos ing gati jeneng menika ngaturaken urut rencanipun adicara arisan keluarga ageng Trahayang Mangurjo Mbah Asmorjo wonten ing siang punika. Namung saderengipun kula lajengaken matur langkung rumiyin sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken kunjuk dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan dumateng kita sedaya arupi nikmat sehat, nikmat sempat nggih, saengga kula kalih panjenengan saged kempal manunggal silaturahmi wonten dalemipun Bapak Suyarno, Ibu Parni wonten ing Pundhungrejo menika. Nggih menika ingkang saperlu nggih menika ngrawuhi pepanggihan rutin lapanan nggih menika arisan keluarga ageng Trahayang Mangurjo Mbah Asmorjo kanthi manggihi rahayu wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa. Allahumma amin. Sholawat serta salam mugi katepaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih lumebahipun dumateng keluarga sahabat sapenderipun mugi-mugi sedaya samangke pikantuk syafaatipun wonten ing yaumul akhir samangke. Allahumma amin. Panjenenganipun sesepuh bini sepuh saking para tamu para sedherekaipun ngambali atur ngajeng ing mriki kula badhe nggih menika ngaturaken nggih menika urut rencanipun
adicara arisan keluarga ageng Trahiyang Mawarja wonten ing dinten Minggu Pon siang punika ingkang sepisan samangke inggih menika pambuka. Cara PKPN kalih inggih menika sambutan tuarno kawi atur pambareja wilujeng ingkang kagungan dalem. 3 sambutan ketua arisan, sekawan laporan keuangan kawi bendahara, gangsal usul saran, 6 nggih menika hasil usul saran ingkang pungkasan nggih menika doa panutup. Sumangga kagem murwanani pepanggihan silaturahmi arisan keluarga ageng Trahiyang Mawarja Mbah Asmur wonten ing Minggu Pon siang punika kita buka utawi kita wiwiti kanthi waosan basmalah sesarengan. Sumangga. Nggih, mugi-mugi kanthi waosan basa menika nggih purwa madya ngantos wusanipun samangke pepanggihan silaturahmi arisan wonten ing siang punika saged kalampahan sae lancar boten wonten alangan setunggal menapa. Allahumma amin. Ansi-ansi sing menika sambutan tuarno utawi atur pambagraja wilujeng menggah karuan panjenengan sedaya pramila dumateng griyanipun Bapak Suyatno wekdal sawetanipun kula sumanggahaken. Sumangga. Belajar nggih. Nggih saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu asrofil anbiya'il mursalin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Ingkang kula hormati pepundhen sepuh sesepuh arisan Trah Mangunrejo utawi Asmarejo. Ingkang kula hormati sanak kadang sedherek-sedaya, para adik-adik, putra-putri ugi wayah ingkang kula tresnani. Ingkang angka sepindhah monggo kula dherekaken mujahaken rasa syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kanthi sih welasipun kula lan panjenengan sami saged makempal manunggal wonten ing papan panggenan punika. Kaping kalihipun sholawat ugi salam kunjuk dumateng junjungan Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang samangki kita estu entosi saapatipun wonten ing dinten piwalesan. Bapak Ibu ingkang kula hormati, wonten ing wekdal punika kula ingkang ketibanan sampur tuan rumah arisan keluarga ngaturaken sugeng rawuh lan ngaturaken agunging panuwun dumateng para bapak ibu sedaya ingkang sampun kraya tindak dhateng gubuk kawula sekeluarga. Ingkang salajengipun mbepilih anggen kawula nyambut nyiapaken papan panggenan ubo rampe unjukan saudaran boten meranani dumateng pangalih panjenengan sedaya kula nyuwuni sih gunging sapangarsami. Makaten atur kawula wonten ing kelentar-kelentun anggen kawula matur kula nyuwun pangapunten ingkang saagengipun. Akhirul kalam wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampun paripurna nggih panjenenganipun Bapak Suyatno anggenipun ngaturaken nggih menika atur pambagraja wilujeng munggah karawuhan panjenengan menika wonten ing adicara arisan keluarga ageng Trahiyang Mawarja wonten ing siang punika. Jangka patas inggih menika sambutan ketua arisan monggo Bapak Sugiyanto dalam kula sumanggahaken nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nggih, semulatur dumateng priyadipun para bin sesepuh ingkang taat kula bekteni. Priyadipun sesepuh arisan ingkang kula bekteni. Priyadipun sedaya pengurus arisan Trah Eyang Mangunrejo ugi Eyang Asmarejo ingkang kula hormati. Ugi sedaya anggota arisan Trah Eyang Mangunrejo ugi Eyang Asmarejo ingkang kula tresnani.
Saderengipun kula nglajengaken matur sumangga kata lompen tansah kula dherekaken ngaturaken puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Apabila ing siang kalengan menika kula panjenengan sami tansah dipun paringi kesehatan, kesempatan kok pilih wonten ing siang kalengan menika kula panjenengan sami tansah saged hangrawuhi menika acara kempalan rutin arisan Trah Eyang Mangunrejo ugi Eyang Asmorejo wonten dalemipun Yanto sakeluarga menika kanthi manggih rahayu wilujeng wonten alangan satunggal menapa. Shalawat salam wonten kakalumpen tansah katur utawi kunjuk wonten jenengan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kula panjenengan sami tenggo sapatipun wonten ing yaumul akhir mangke. Salajengipun Bapak Ibu ingkang kinurmatan mangabali atur kula ngriki ngaturaken syukur rawuh sugeng lenggahan kanthi maradu mardikaning panggalih ngantos saparipurnaning adicara arisan ing siang kalengan menika. Atur yang salajengipun inggih menika kula minangka sulih matur saking sedaya anggota arisan Trah Eyang Mangunrejo ugi Eyang Asmorejo menika matur dumateng piyambakipun Yatno sakeluarga kula sak anggota arisan menika ngaturaken agunging panuwun apabila suwan kula sakadang menika sampun dipun tampi kanthi sae sampun dipun paringi ujukan sodaran pangrampe menika kula ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa kuliten. Mugi-mugi sedaya kasihan panjenengan menika tansah pikantuk leliru ingkang sagalaken ageng saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene atur ingkang salajengipun mbok pilih menika sowanipun sedaya kadang-kadang kula anggota arisan Trah Eyang Mangunrejo ugi Eyang Asmorejo menika mboten meranani dumateng panggalih panjenengan Yatno sakeluarga nggih. Kula ingkang sulih atur nyuwun agunging pangapunten. Mobil makaten Bapak Ibu ingkang kinurmatan atur saking kula kurang samukalisipun kula nyuwun agunging pangapunten. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjenenganipun Bapak Ibu sedaya ingkang sami kinatenggan berkatan kalau wau nggih menika sambutan Ketua Arisan yang kebetulan sebagai Bapak Sugiyanto. Hasil acara menika nggih menika laporan bendahara, monggo Mbak Ira. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk siang hari ini saya akan melaporkan laporan bendahara arisan Trah Mangunrejo utawi Asmorejo untuk pemasukan kas bulan lalu Rp7.750.000, untuk arisan Rp4.420.000, untuk kas Rp780.000, untuk jumlah pemasukan Rp12.950.000. Untuk pengeluaran yang mendapat arisan Rp4.420.000, jumlah pengeluaran Rp4.420.000. Untuk jumlah kas sampai hari ini jumlah pemasukan dikurangi pengeluaran Rp12.950.000 dikurangi Rp4.420.000.
Total jumlah kas Rp8.530.000. Menika untuk laporan dari bendahara. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, makaten kalau nggih laporan keuangan nggih. Dados jumlah kas menika wonten Rp8.530.000. Wis Rp8.530.000. Ya pangapunten meniki mbok menawi niki nggih anggota arisan mbok menawi kala wingi wonten ingkang opnam napa nandhang ganjaran mbok menawi saged matur wonten pengurus iki saged dipun dalaken dana sosial. Monggo. Sehat sedaya? Iya. Alhamdulillah ya, dados anggota arisan menika saged guyub rukun nggih, sehat sedayanipun. Allahumma amin. Kalih menika untuk infak menika alhamdulillah dinten menika pikantuk 200.000 rupiah. Ngoten nggih? Dados 200.000 rupiah. Mungkin saged dipuncaosaken wonten ing masjid terdekat. Mugi-mugi menika saged dados amal jariah kula kalih panjenengan sedaya. Ngoten nggih? Amin. Lajeng ngaten menika usul saran. Monggo niki dhumateng sedaya anggota arisan, mbok menawi wonten pemanggih utawi wonten masukan damel kemajengan arisan menika, wekdal kula sumanggaken. Monggo. Monggo Bu, mlebet enten sing usul mboten? Mboten. Oh, ngaten nggih. Nek mboten suwun niki arisan dinten menika mboten dipun kopya. Amargi menika Bapak Surati Bu Sartini saking Selang badhe nyuwun arisan. Ngoten nggih? Tanjung, nggih Tanjung. Nanging niki arisanipun mangke niku boten minggu pon, nanging minggu legi, dados maju seminggu. Ngoten nggih? Ingkang nika dados niki boten dipun kopya. Tapi biasa dikopya nggih paling nggih kose ngoten. Kose jengben mawon ngoten biasane ngoten. Nah niki aturipun dipun suwun Pak Bu Sartini saking Tanjung. Dan mungkin boleh nonton acara apa nih Pak? Gini kalau waktu dulu juga langsung baca, nah juga nih baca novel, lagi Tanjung gitu. Kelingannya berselang lah ya. Ya terus mungkin jam pun sami ya, jam suka apa jam sedasa? Saya mau ya, jam 1 ya, oke siap. Ya, terus niki pemanggilan arisan terakhir Mangrejo Mbah Surjo wonten ing Wulan Ngajeng menika mungkin wonten ing dinten Minggu Legi. Nek tanggalipun kula dereng apal kita pinten. Mengke jamipun jam 1:30. Mangke undangan mengke lewat grup WhatsApp. Ngoten nggih? Mengke saged dipun pangetosi ngoten. Mbok menawi wonten malih niki usulanipun monggo. Ponan bocah. Ngapunten niki dumateng Bapak Yatno, Bu Warni no tidak nampi arisan rumiyin nggih. Iku udah lali nggih. Oh. Niki hasilnya diberikan 4.420.000, apa nggih?
Nggih, jenengan itu riyen. Mungkin nek kurang mendel mawon. Nggih biasanya pun dipas niku. Ya manapun terus niki mangke Pak Adi, niku mangke bar Idul Kurban pas gitu nggih. Kados mangke kan Jumat itu kan cuti bersama, terus tanggal 7 niku pas Idul Adha, terus mungkin pas minggu ini, ngoten nggih. Pripun? Kurbane nek mboten Jumat Sabtu, katanya Sabtu Pak. Apa ya? Sabtu. Nggih, masalahnya dengan pengumuman saking pemerintah, kita buatan Jumat nggih Sabtu. Tapi kita cenderung ke Sabtu. Nggih, Sabtu. Melu sing isih. Gini pun Pak Kapten kadang jangkepi asem kok untuk anipun Pak Surti. Oh iya, double ngante. Oh ngante lali lho, tenan kok. Wah, sing penting lagi, iya toh. Maksudnya berarti untuk carry atau ra kelingan ya. Nah, ini jalan apa enggak Pak? Mak buka Pak. Udah lali mungkin. Iki sing ditunggu-tunggu niki kok. Iki siap. Niki kan pikanto niku Aska. Rawuh kan niki. Nomor 34 nggih. Saking Selang, terus tunggalipun Mbak Dita saking Pundung Rejo. Alhamdulillah nggih. Ya kan mboten medal mengki sabar nggih. Aska 2. Aska 2. Iya, melune kalih. Disuwun wae diluboke. Bener mau. Oh. Wah, iki elok iki. Elok iki, kurang duit. Malah berturut-turut malah double. Lalu nek itu pisan karuan. Terus Oh, sing coba. Oke, iki piyantune kersa, dadi mboten dilebetke malih. Tiwan jagaken jiku siji meneh niki. Kalau itu jeneng kuwi
Lah, jadi tenang iki sing patah niki. Isi petang tahun. Mau ya Pak, saya rasa. Nggih. Ngapunten monggo Pak Nardi, nyuwun doanipun Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'd. Enggang kalau kita ini sesepuh arisan yang Mangunrejo yang Asmorjo. Enggang kula hormati pengurus arisan, Bapak Ibu enggang sampun kepareng rawuh wonten ingkang enggan sonten menika. Nyuwun pangapunten kula basa niki kangge panjenengan ijo ambalan pangandikan niki kula kadhawuhan ngaturaken nggih menika jangkepi pepanggihan rutin arisan Eyang Trah Mangunrejo Jawa Asmorjo wonten kaliyan dalem menika wonten kaliyan sonten menika inggih menika kula badhe ngasaken doa bilih panjenengan sami kasuwun kathah amin sak sekapipun supados anggen kula sami silaturahim wonten ing kaliyan sonten menika pikantuk rahmat hidayah sampun ridhoi Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wal awali wal akhiri min kulli sahabati Rasulillahi ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan yuafi ni'mahu majidah. Rabbana lakal hamdu kama yang bagi li jalali wajhika adimil sultanik. Allahumma ighfir wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'al lil muttaqina imaman. Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna sinaba. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghits, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghits, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan bil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rezeki wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut. Allahumma win sakaratil maut wa najata minan nar wa ma'indal hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi cekap semanten kirang langipun nyuwun pangapunten. Bila taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjenenganipun sesepuh bin sepuh kota itu sedaya ingkang sampun ngaturkan menetang kula menika doa kawilujengan nggih mugi bisa dijawab doa langsung Allah Subhanahu wa taala nggih. Wonten ing arisan Eyang Mojo wonten ing kalenggahan siang punika. Nggih kados-kados menika pepanggihan silaturahmi arisan keluarga ageng Eyang Mangunrejo Asmorjo wonten ing minggu pon siang punika sambung
paripurna manggihi rayu wilujeng boten wonten halangan setunggal menapa. Monggo kita tutup kanthi waosan hamdalah sesarengan. Sumangga. Kula pambiwara mbok menawi kula ngaturaken susunan acara kathah kekirangan saha kalepatan kula nyuwun pangapunten ingkang saagengipun. Panutup ngatur wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo pun wangsuli unjukanipun. Arep malih monggo. Dokumentasi. Mas Lili mau tanya, ini arisan ini sebenarnya tujuannya untuk apa, Mas? Oh, okay. Ini berarti untuk mempererat silaturahmi dan pertemuan ini kita lakukan setiap lapangan, setiap pon. Oh, okay. Berarti kayak begini perlu dicontoh ya, Mas? Arisan kayak begini. Oke. Mbak, sering asal toh? Oh, nggih. Belakangan mawon nggih. Oh, enggal-enggalan toh yuk? Nggih. Jawa. Matur nuwun. Matur nuwun. Dengan kalau bahas semuanya kok. Simbah atau simbah bahas semuanya, Mbak. Porsi itu. Paitem. Matur nuwun yuk. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Matur nuwun ya. Matur nuwun.
Matur nuwun nggih, Mbak. Matur nuwun nggih. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun, Mas. Matur nuwun, Mbak. Matur nuwun, Mbak. Rangkong kok ta baline. Matur nuwun, Mas. Matur nuwun, nggih. Matur nuwun. Nggih, matur nuwun, Mas. Matur nuwun ya, Lek. Matur nuwun, Mbak. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun. Pakde matur nuwun. Matur nuwun, Mas. Matur nuwun. Matur nuwun, Mas. Tinggalan tuh, Mbak. Matur nuwun yuk. Matur nuwun. Langsung balik, Mas. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun, Mas. Akhirnya sudah selesai acara kita hari ini, yaitu arisan keluarga. Terima kasih yang sudah menyimak. Jangan lupa like dan subscribe-nya untuk kemajuan channel ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.